Ing taun 2017, cacahing panandang leptospirosis ingkang dipundata dening Dinas Kesehatan Kulon Progo wonten 77 kasus lan 2 kasus ing antawisipun pasien tilar donya. Dene ing taun 2018 mandhap dados 26 kasus nanging ingkang tilar donya gangsal tiyang. Sesakit leptospirosis sumebar dhateng sedaya kecamatan ing Kulon Progo dene panandangipun warga umur gangsal 12 taun minggah. Para panandang sesakit leptospirosis racaipun ketularan bakteri Leptospira interrugans nalika dhateng Sabin lan Pategalan. Awit wonten sato ingkang nularaken sesakit kasebat inggih menika tikus. Leptospirosis inggih sesakit jalaran bakteri Leptospira interrugans ingkang sumebaripun lumantar uyuh utawi getih sato ingkang kenging infeksi bakteri. Sawetawis jinis sato ingkang saged nularaken sesakit leptospirosis antawisipun suno, tikus, sarta raja kaya kadosta lembu lan babi. Dene kangge kasus ing Kulon Progo ingkang nularaken sesakit menika inggih tikus. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kulon Progo, Baning Rahayu Jati ngengetaken supados masyarakat tansah waspada dhateng maneka jinis hewan pengerat. Edukasi ke masyarakat, komunikasi informasi edukasi ke masyarakat bagaimana cara menghindarkan dari kontaknya tadi. Kalau menghindari itu kan gak susah ya, memang petani masuk sudah boleh ke sawah kan gak bisa. Tapi bagaimana kalau memang di situ kira-kira banyak tikus, bagaimana supaya seminimal mungkin dia kontak dengan risiko urin. Kalaupun terpaksa harus kontak, bagaimana setelah itu segera membersihkan diri. Baning ugi ngengetaken supados masyarakat mboten kontak langsung antawisipun kulit kalian barang-barang ingkang kenging uyuh tikus. Dene saksampunipun dateng Sabin utawi Pategalan tumuli reresik kanthi wijik. Rida Junianto, Jogja TV.